ngopi. Tolek ewang to mosok dilempar pisan wis Rupane congoreng grek ono kene. Grek lah bukan ono kene tolek kaya wong Indun ae kon niku. Ya gak apa-apa, mos saking merenungi mau saking kan ewange. Lho kan ewang ya. Kenang dhisik kon niku. Teng ngopi. Ayo ngopi ayo. Nang ndi? Nang babe kono lho. Duh, teng kumpung aku gak enak ora dhewe kok, Mas. Lah apa ayo gak apa-apa, weh. Kepinginan kembung itu jahe. Gak enak aku. Jahe anget. Gak usah kopi ya. Tapi sungkan aku. Lah apa? Tanggo pake tanggo. Ngene wong gandeng kabeh-kabeh kon utangi. Oh boleh kecut lambemu ngene iki. Perlu dhewe but yo gak nyambut gawe yo. Oh, dhewe suka ngopi aku sih sinau kayak nyaur. Ya nek ngono, be ayo melok ta, ayo. Gak wis dah. Ayo. Oh, ditambut sungkan aku, but. Oh, ya wis nek ngono tak ngopi dhewe nek ngono. Ojo diwara ber aku. Ya gak wis. Tadi gak sik ya. Ya wis. Ojo diwara temen lho. Endun ora tole dijak ngopi gak dalem. Urip wis susah tambah dijak ngopi tok ngene but kone. Tuh, rambut. Rut gak ketok anggrek rambut. Anu iku lho arek tak kesel jak ngopi lho gak gelem. Lah tole kaya wong Indun. Ya tak paranane nek ngono. Ya paranane. Arek kebetulan tapi ngopi.